Nadyan wujud temong peksi
Kembang apa Bu Kesi? Iki anu iki ana pamundhut dadi karo nglangi karo ngombe. Pamundhut gending saking Bapak Sulih Gendong. Gubuk asmara kalian Sri Huning mugi Purworejo raharja. Amin. Ugi kepada Ki Dalang Cahya Kuntadi nggih. Wah, iki tulisane kaya dokter ya niki sapa. Gending dumateng Mbak Limbuk sepindah sesideman kaping kalih podang kuning yang nyekar Mbak Elisa dipun bawani cekap semanten anggen kula matur sembah nuwun saking Pak Waris kelompok pembagi air. Wah iki lek cara mbiyen niku Jogotirta nggih. Nggih, Jogotirta saiki kelompok pembagi air. Ya. Iki Slendra Sanga iki Sri Huning Bu Kesi. Ya. Nggih, niku sing karyanipun Mbah Kakung Sukron Suwondo. Betul. Ayo diaturake coba. Ibu Sukesi Rahayu. Putri kang su Lestieng warani Monggo sak langgamipun Bu Kesi. Yo. Marang Raden Wiratoyo
Yo nanjake bintang kita. Ya, iki pokoknya aku mewakili lho Mbak Elisa, mewakili karo Mbah Lurah Kalinggo, karo panitia perangkat warga masyarakat ing Purworejo. Tenan nyuwun tulung nyambat karo jenengan. Ya, wong anggarane ya mung semono ya. Omong Mbak Elisa iki kondang minimal 10 juta lho. Ayo. Iso dipotong separuh. Ayo. Nek ora bot-bote Mbak Elisa iki cinta karo aku mokal lho ndung ini. Ayo. Kong Mbak Elisa men jumeneng coba kaya ngapa? Yo. Nggih ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu sedulur sederek warga ingkang wonten Purworejo menika kula nderek sowan. Gimana? Hah? Kok meneng wae? Aku iki ngrungokne lemu ngomong suwi-suwi asam lambung dhewe lho ayo. Sederek ngono lho. Mbah Lurah Kalinggo ki kuwi ya guru sastra lho kuwi. Mbah Lurah guru sastra. Madani ya. Nggih mengke kula dibeneraken nggih menawi lepat niki late piye carane ben saged bener Jawane nggih Mbah Lurah. Nggih, lepat mboten lepat. Nggih. Nggih. Nggih Kang Baku niki sowan sepisanan sepindah wonten mriki. Kula derek pitepangan gandeng nggih nembe menika kula tepangan rumien. Tepangan rumien ora tepangan ya. Tepang nyaduk kuwi jenenge ayo. Ya, perkenalan maksudnya tepangan rumien. Nah, 100. Nggih, nami kula Elisa Orcarus Alaso. Nggih, kula sakmenika lenggahipun wonten Yogyakarta. Ya. Nggih, sakmenika nembe sekolah lan nyinden lan derekaken Pak Cahyo. Kula kapernah napanipun Pak Cahyo kula nggih radi bingung amargi kala wingi wonten pamflet gambaripun Pak Cahyo Bu Kesi anak-anak kula wonten tengah. Jadi sajane aku pernah opo? Gambare kula niku wonten tengah niku wonten bunderan kados ulem apa ulem ya. Kok ulem bingung aku ngatian. Ulem undangan kuwi to karepmu? Iya. Gambarnya kan Pak Cahyo, Bu Kesi, terus aku kon bunderan tengah gini ada gambarku gitu. Ngene, nah, karepe Mbak Lurah. Undangan apa? Karepe ngene, apa iki lak bersih desa. Kuwi pamflet Mbak, undangan woro-woro lamun to bersih desa wayangan Ki Cahyo Kuntadi mulane gambarku nang kene aku, nang kene Bu Kesi. Iki Pak Cahyo bojone Bu Kesi lah. Ngopo kok sampean nek gambare bunder nang kene iki? Iki Pak Cahyo karo Bu Kesi, Bu Kesi merestui lamun to Pak Cahyo arepe ngepek anak Elisa ngono lho. Oh, kula pikir kula niku ajeng dipun kenalaken niku sebagai napa? Berarti anak nggih? Anak. Tenan lho. Berarti jenengan kula panggil Bapak. Aja to ketuweken aku. Pripun to care? Pripun? Nggih maksud kula niku. Nah niki kula ngaturaken panglipur mbok menawi wonten request lan niki ada titipan juga Pak Cahyo dari yang streaming dari rumah. Nah, ini saya bacakan. Boleh. Udah transfer juga dadi tak golekke tunaine. Nggih. Ora wis PN lho Mbak Elisa. Kenapa? PN kuwi to, anu to, saweran to? Iya. PN wae. Mergo sesuk-esuk entukmu yo mek kuwi tok PN kuwi iki.
Lah terus aku pokok nyanyi dhewe ra ditabuhi kanca-kanca. Aku yo pangerten kanca-kanca direwangi teng gelasan. Kanca-kanca kan sing ngurusi aku ngono lho. Lah apa yo mau yo diajangi apa ora? Kanca-kanca. Ora nggih ajang mau langsung ayi godhong. Oke, niki mboten napa-napa kangge Madangkara. Dari Bapak Purwito di Kudus loh, dari Kudus juga nonton. Penggemar salam buat Pak Cahyo dan Ibu Kesi. Minta lagu 1 Sri Huning, 2 Podang Kuning, 3 Lali Janjine di T300. Tadi sak lagu 100. Iya. Kula kasih Ibu ya ini sebagai bendaharanya. Nggih. Terus Mbak nuwun. Matur nuwun katresnanipun nggih. Podang Kuning sih ya, Mbak? Podang Kuning nggih. Nggih, kuwi sing akeh sing ngersake. Ayo coba kaya apa. Oleh Mbak Elisa Orcarus Alaso. Izin ya Mbah Lurah. Ngopo kok izin karo Mbak Lurah? Aku gumun Ngopo? Ya, maksudnya beda banget saudara tapi kok beda gitu loh. Iya genah aku alim dhek rusak kok ya beda no. Ya kalau kakak adik kan memper gitu loh. Memper. Iya, kalau sama Pak Kangko rada mirip sih. Ya Pak ini Pak Kaligo karo Pak Kangko mirip. Mirip tapi panjenengan kok beda sendiri ya. Lah mau sampean sore ra teko aku mbiyane nalika lahir sik cilik ngangge rok ngono kuwi lho. Critane karo Pak Lurah. Mu adike disamper malah diwirang-wirangke nang kene ora. Nggih Pak Lurah. Nggih. Coba. Nadyan wujud temong peksi Nano alus manis nang si podang jenar tembang menika ugi kula aturaken dumateng Ibu Hajah Kastiah ingkang lenggah wonten ing Pati. Panjenenganipun menika setiap malam kalau pentas Ki Cahya Kuntadi wonten Kuntadi Channel selalu mirsani tur mesti nganti tancep kayon. Matur nuwun, Bu. Nggih. Ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo Terima kasih. Buka celuk dangdut langsung kemawon Mbak Lisa. Nggih. Monggo. Podang Kuning adalah doa yang terbaik untuk Desa Purworejo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga Purworejo bisa terbang tinggi bersama Pak Lurah menuju zaman keemasan. Amin. Dados. Esuk awane ngomah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang.
sange kuli mbok. Ya. Nduk, awake dhewe selalu nderek monitor. Lamun to panjenengane ya kuwi Gus Idam. Gus Idam. Pengaosan mbuh malam Selasa apa malam Jumat ana ning YouTube, ya. Mula minangka tandha bektiku marang panjenengane lan keluarga besar ST Nyel, ya. Pondok Pesantren Mabaul Hikam 2. Iki karo Bapak Sukron diasake Kinanti. Men dibawani karo Bu Kesi terus engko dindangdutke Kinanti karo kanca-kanca. Oh iya, ya. Pancen ya sangat menginspirasi panjenengane ling ngrangkul para nom-noman supaya gelem nyedak karo agama luar biasa. Mula sungkem bekti kagem Gus Idam. Ya, ya Bu Kesi, Kinantine Bu Kesi. Ya, nalika Bu Kesi gerah antara hidup dan mati di bawah sadar, panjenengane rumangsa lamun dibimbing sholawat karo Gus Idam terus njenggelek sehat seprene. Ah iya ngono kuwi. Terus Bu, nalika ing ngalam pati terima kasih.
Sembah nuwun. Iya, wis diaturake iki mau bekti kagem Gus Idam. Nggih. Wau napa malih wau pamundhut? Lali janjine bisa sama boleh Mbak Fikita boleh Celuk apa sinten? Mbak Ayo, boleh ayo. mau Mbak Tuti boleh jenengan yang dawuh aja. Oh, siap. Nggih, nggih. Ya Mbak Birgita boleh. sama Mbak Tutik langsung dua. Ya, coba kayak apa? Nggih. Iki wis ben trio nang kene. Heeh. Yo, ayo. Iki ora camping, ora healing, ayo golek dhuwit, ayo. Cak dulan ayo. Nggih. Mangga dipun aturaken lali janjine kunjuk dumateng sedaya para warga masyarakat ing Purworejo. Salam bahagia selalu. Yuk. kasih. Nuwun Mbak Lisa, Mbak Tutik karo Mbak Birgita. Wah iya.